Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jeleng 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 jeleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ben ngangkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Karo kok telu kene iki, antar telu kene iki. Iki antar aja, kira aja. Yo. Tak goleke watu sik. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene iki. Karo karo antar jodoh tangan. Pisah sedulurane. Iki merkane panemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Celeng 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 celeng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jeleng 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 jeleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu ben ngangkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ana sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Jane bento. Iki mau meng upama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Iya wae. Iki kok ngodep kaca iki piye? Dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong traja kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wae mati terus mati terus. Kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajake kok nyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani baliya marang bebener. Yen ora tak kandhani tak longgo Kiai Nenggala ora jeblok wetek moncot kotang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo.
Iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata Jamrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Entuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata Jamrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong treca kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mati terus mati terus. Wah, setan. Ayo. Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah, setan kewirangan tenan aku. Ing atase Kyai Nenggala ki pamoning Satru Sekti. Nenggala ki tamraki Gunung Jugruk Segara Asat kok kalah karo Graji Japure Bagong. Woi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong Balas. Itu mut pejah lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banawati. Terus endi? Yai Taru Banawati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale aku. Yai Ratu Banawati. Kulo wonten maring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangen to, sapa to sedayanipun pun Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat. Bener kok preso Jamal Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banawati. Aku Bagong. Tobat. Pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ngono. Nek kula remen sanget. Dinyanyi kok ora sampun saged unggul Masapura Pandhan Kurawa. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong iki nek tresnane tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sawuning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang.
Dadi keringote kotos-kotos ya kowe ya meneng wae laimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih, aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngesnaken dawuh. Ning ndok cecak. Kename cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih ngestaken dawuh sing gedhe menan. Inggih ngestaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundamane kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthok karo Begawan Dura sing nggawa Cundamane. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundamane. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Moro kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing pati. Loh. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus le. Senjaki aja edan. Wah. Durna bapakku. Senjaki. Dudu Senjaki. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Oh. Majakku. Ora ono kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang di jotos, dibanteng. Digajol. Senjaki pancen setan. Ora ngormati karo aku. Ora ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Njaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Senjaki nang ngarepe Begawan Durna. Wah, bungke. Sayuk rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pangantep-antep. Candak karo Werkudara, sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku tok iso tok kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane Arep tak cucuki. ora yo, Mbah, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok hooh. Bapak mau nang ndi? Ya. Makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis tratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa Cundamane arep mateni Senjaki.
Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing ngakon. Aku. Tok kon ngopo? Sencaki kudu mati. Pokok ngono ki wong tuwa. Aku tak takon ngono ki wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Antasena. Nek nganti Majrik Setyaki mati, mergo bapak Majrik Setyaki mati sing ora trima Wandrawati. Wandrawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek Dijabke. dijab karo sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Ora tak jitet-jitet ya ora. Aku jaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Waduh, waduh, Werkudara, Werkudara, anak bagi Werkudara, waduh, Werkudara, Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak Sencaki, Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep halus sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saya diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane Sencaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong e ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora dadanan sampenake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggepe apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti cekel, aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Nggugu karepe dhewe iki nek ora kecekel cuman wae iki ora sih. Dijak anggar. Wah. Kathot wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawuh. Kowe anakku apa dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijaga ngingstaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngingstaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten yak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Sencaki to ya? Yo. Aku mau ditunggu Gatotkaca. Yo. Gatotkaca kowe nunggu aku ya? Nggih.
Engko nek infus entek ditambahi ya. Inggih. Ngestakaken dawuh. Tunggunen Gatotkaca sedyakilah golekane. Gatotkaca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka pampane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Inggih. Mula aja wani karo wong tuwa. Inggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Inggih. Ngestakaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Nger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestakaken dawuh. Antarja iki. Inggih, Kanjeng Hyang. Ana apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamindhen. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambantuna. Kula ingkang mboten trima. Lho, yen ngono siadinge wangi karo Hyang Durna, mestinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhamu. Ketoke lair kowe ning ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing tak wedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Gatotkaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Ya tenanan lek nglabuhi karo aku. Nyeng. Lho badhe labuh nang nyeng. Antarja teko ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Jaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manehmu. Iki aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 maune ki lomba. Maune ki ming mak des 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 bareng arep rampung kok des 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 des. Oh, apa ki nek rampung kok cepet. Jeng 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 dedeng tandeng tuso. Tara Berkudara. Ngopo? Mengke-mengke ngapa kowe? Goleki Setyaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja nutuki mestakaku. Wah, apa ya? Gatotkaca mau tak kon nunggu aku ki jebulno ngapusi. Kakane teko ki tantang-tantangan kae. Gatotkaca lungguh kene iki, Antarja lungguh kene iki. Iki Antarja, Gatotkaca. Iya. Tak goleke watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian.
Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene iki. Garuk-garuk karo Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki mergane patemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu deng angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, apa ranane? Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Jane bento. Iki mau meng upama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, Garwaca cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil mbok iki. Werkudara. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sik kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Liar kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo Garwaca karo Antarja. Yo. Werkudara! Sakambure Werkudara! Waduh, Werkudara! Sakambure Werkudara! Waduh! Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, senjaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Ngono aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Kadut kanca dhuwur. Tuh ya, karo kanca. Yo. Werkudara. Piye?
Antarja mlayu banter banget saka mburi. Werkudara, Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara, Werkudara. Telat Werkudara, telat. Wah, Telat. Aku nek mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Toya Antarja. Toya terus. yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sincaki Werkudara. Oh, Toya. Antarja Werkudara, Antarja Werkudara, Antarja. Sencaki Werkudara, Sencaki Werkudara, Sencaki. Antasena Werkudara. Wah, bubradegan. Sencaki Werkudara, Sencaki. Antasena Werkudara, Antasena. Gatot kaca Werkudara. Antarja waduh Sencaki Werkudara, Gatot kaca Werkudara. Werkudara Antarja Sencaki Gatot kaca dadi siji Werkudara. Jarbuk men. Assalamu. Tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Nah. Pripun Kakang Durna? Kang. Tangi. Sampira. Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane kaya ora. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak menung. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewate? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong lega nang warga.